Jadi sajane iku ya sebenarnya iku malam tanzilul Quran. Mergo utawa kemungkinan bener malam-malam inzalul Quran. Mergo kok Loh Mahfud ila samaid. Ya, tapi daripada salah paham. Ya apa? Ya nuzulul Quran. Mulai Kiai Jawa wis alim-alim tenan. Jadi milih sana ke sodok sini mulai tengah-tengah no, malam. Sajane lugat resminya ya 3 tadi napa? Anzala, nazzala, nazala. Yo nak tanzil lho karuan kathah. Misale sing terkenal ning surat apa? Suara yo. Wa innahu latanzilu. Pokoke surat iku lah. Wa innahu latanzilu. Saka sing wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin. Ya kan wa innahu latanzilu. Ya ning waqiah ya napa? La yamassuhu illal mutahharun tanzilum rabbil alamin. Nah mulane dawuh Mbah Mun kula eling dawuh Mbah Mun niku anak cara kubu sebelah, mbok sebelah ndi ora ora. Iku nyekel mushaf, iku ora usah wudu. Mergo dekne iku berkepikiran la yamassuhu illal mutahharun Quran sing ning loh mahfud. Quran yang di loh mahfud itu tidak ada yang menyentuh kecuali malaikat yang suci-suci. Jadi tidak ada hubungannya dengan praktek yang dilakukan manusia untuk megang Quran harus wudu. Cara pikirannya mereka gitu. Mereka sing ahli ijtihad ya maksudnya. Nak sing ning kene kan sanut, no? Ya iku cara pikirannya mereka. Paham ya? Tapi kalau jeeling dawuh bangun nak ulama-ulama tahqiq kaya Sayyid Abi Bakar Sato, Sayyid Zaini Dahlan, cara berpikir orang ngono. La yamassuhu illal mutahharun itu pancen Quran sing Allah mahfud itu yang megang hanya malaikat yang suci. Tapi ketika sudah di kita itu rak tanzilun wis diturunno ke kita. Mergo tanzil itu diturunkan secara sedikit-sedikit. Artinya itu sudah hubungannya dengan kita. Mergo nak sing Allah mahfud itu jenenge ora kitab tanzil tapi fi kitabim maknun. Rumakno ya, jadi sing Allah mahfud itu istilah resmine fi kitabim maknun itu bener lah ya masuhu illal mutahharun. Tapi kenapa kita wudu? Mergo ning mushaf sing kita pegang itu hubungannya dengan kita. Mergo tanzilum mirabil alam. Itu Quran yang di kita apa yang di Allah mahfud? Di kita, mergo wis ditanzil, wis diturun. Nah, karena yang di Allah mahfud saja malaikatnya harus suci untuk memegang yang di Allah mahfud, maka kita nginduk ketentuan itu. Jika indukannya harus aturan suci, maka diturunannya juga harus suci. Paham ya? Akhirnya kita dua adat atau di hukum atau di ketentuan nak nyekel Quran gini apa? Wudu. Mergo Quran sing kita ini jenenge wis tanzilum mir rabbil alamin. Nah, bukti kalau itu Quran yang sudah turun di kita tulisannya apa? Afa bihadzal hadithi antum mudhinun. Itu sudah bersentuhan dengan kita apa enggak? Sudah utusan ayat, apakah dengan Quran ini kemudian kamu melakukan pembohongan? Berarti Quran yang di kita apa yang di Lauh Mahfud? Di kita, karena Quran yang di Lauh Mahfud tidak ada komentar macam-macam karena mereka tidak tahu. Paham ya? Jadi bener roh, engko nang wis didalili wong langsung mantuk-mantuk. Itu Quran yang di Lauh Mahfud. Ya Quran sing di Lauh Mahfud itu istilah fi kitabim maknun. Mulane kok kudu seneng mbek ulama-ulama NU sing alim-alim kudu seneng. Nek sing ora alim ora usah gedhingi, tapi aja dinut. Sing alim yo disenengi, yo dihormati, dinut. Nek sing ora alim ya cukup disenengi tapi ora usah dinut. Bloyor nak fatwa. Nak fatwa apa? Tapi ora usah gedhingi, gedhe wong mukmin kudu dosa. Tapi dukung wong bodho fatwa yo repot. Ya eling-eling ya. Dadi Quran sing di Lauh Mahfud istilahnya apa? Fi kitabim maknun yang dalam kitab sing dilindungi. Lha iku status la ya masuhu illal mutahharun. Iku sing Lauh Mahfud. Terus yang sudah turun di kita jenenge tanzilum rabbil alamin. Karena sudah ditanzil. Paham ya? Nah, karena yang di Lauh Mahfud ada aturan la ya masuhu illal mutahharun, maka yang di bumi pun ada aturan la ya masuhu illal mutahharun. Meskipun mutahharun yang di ayat itu misalnya para malaikat. Paham dong ya? Jadi itu setengah-tengah, itu setengah-tengah. Ya rodok nganan, rodok ngiri, so itu setengah-tengah. Paham ya? Tapi sampean kudu ngerti, itu hukum umum ngerti ya. Jadi istilah tanzil, anzala, serasa di Mas Darno. Ya anzala, nazala,
Nazzala. Berarti kita mau coba. Apa? Wa mana zalal Qur'anu punuzilal Qur'anu. Wa mana zala. Wa utawi sabab kuma perkara nazala kam tumurun apa Al-Qur'an Qur'an di asli karena aris. Kasuali saiden kaya dene takok wong sing takok aku disi hadisaten utawa terjadine barang sing anyar teko. Sumalam ngono nuli ngerti sira ana nuzulal Qur'ani satemene turune Qur'an wala kismene ing atase rong bagian. Kismun te sak bagian nazala tumurun apa kisam ibtidaan ing dalam kawitane. Wa kismun te sing sak bagian nazala tumurun apa kisam akika akiaten ing dalam sawise kejadian tertentu au soalen utawa ana pertanyaan tertentu. Wa tatabalan teman-teman neliti sapa ulama-ulama al-kisma ing bagian asania ingkang kaping pindho. Wason nafulan podo ngarang sapa ulama fi fil kismisani ngarang kutuban ing pira-pira kitab maksusatan kang khusus. Bayanu kang podo jelasno sapa ulama fiya ing dalam kutub jelasno al ayati ing pira-pira ayat alati kang nazalat kang tumurun apa ayat bisa beben sebab anane sebab. Wa bayanu lan podo jelasno sapa ulama dalika sabab ing mungkon-mungkon sebab. Wa statu lan podo istihad sapa ulama fi bayani sabab istihadan lan istihad balikon kang nemen. Wa asharu mu'allafin utawi terkenal-terkenale barang sing dikarang fi hadal maudhu'i atau kitab sing dikarang fi hadal maudhu'i dalam ikhlas tema iku lubabun nukul fi asbabin nuzul. Maknane lubabun nukul sarine ilmu riwayat fi asbabin nuzul ing dalam nerangno asbabin nuzul lil hafidz Asyuti kedua Imam Jalaluddin Asyuti. Seberang menit? Kiai yang diatur dul sotok ya. Bro. Jangan menit, suwi temen. Mau menit 15 menit, 16 menit. Nganggur. Pas ya. Ini tuh balik ke santri imsak. Imsak kurang 4 menit. Buareng rokok kurang 1 menit. Oh, jauh oleh. Buareng wis diumumno. Sutwit imsak, oh itu ada waktu ikhtiyat antara imsak sampai subuh. Aku zaman ngaji falak, lu ikhtiyat itu berapa menit? 5 menit, berarti jono. Aduh mata nong. Ngono iku ruwe pak ngadepi santri, diwamuk iku bocah pinter, mergo di logika ikhtiyat. Dimbarno dlodro. Nah sing khusuk karuan jam 3 wis sikatan wis tahajud. Wis karuan bener cara ibadah, tapi biasanya rapati roh hukum. Nah ikhtiyat itu leh. Ya jadi misalnya imsak jam 4, tuwit jam 4 tuh hakikate imsak jam berapa? 4 menit. 4 menit. Bareng 4 menit mlebu subuh wis mlebu asline. Di ikhtiyatno ben mesti mlebu, tambahi 4 menit. Itu terserah lah ikhtiyat. Yo. Ora kok 10 menit wis subuh dul bocah kok sembrono. Ngene lho tak warai. Misale imsak iku jam 4, hakikate kan sing bener-bener isam kan 4.04, nak boga ikhtiyate 4 menit. Lah, mestine nak imsak entek kan otomatis subuh. Berarti hakikate 4,4 wis subuh. Ben mesti mlebune di ikhtiyatno nah ditambahi, ben mesti mlebu. Akhire benas subuh wal imsak ono ikhtiyat 8 menit. Lah santri sing beling nyongkone 8 iku ikhtiyat kanggo imsak kabeh. Akhirnya rokok dibuat karo Allahu Akbar. Maksudnya waktu adzan itu lagi itu. Nah duit-duit tidak rokok. Lola ngombe kudu buat terus namanya. Cara Allah fatwa kula nak misale wis tengah ngombe ya terus ora apa-apa. Mesti ora apa-apa iku standar Indonesia mesti ana wektu napa ikhtiyar. Tapi masalahnya iso wae sing nuwit-nuwitno wis terlambat. Dong. Baru didelok, lho wis subuh. Wih. Duit imsak padahal wektune wektu. Lalu cara kula nak ngombe iku gak keselek lereni. Tapi nak ngombe iku ngombe faktor keselek terusno mergo darurat. Iki fatwaku ya. Wis setuju ya kena ora kurang ajar. Padane wong tuwa ora nurut. Nak kowe ngombe keselek iku darurat. Paham ya? Permuangan gedang gorengnya watos sing goreng sampai ngamuk. Tak keselak
Kayak ngombe ana duit-duit imsak. Iku terusno ngombemu. Anggap bae jek ana wektu napa? Ikhtiar. Ikhtiar tambah darurat ya. Jadi kombinasi apa? Karena secara ilmu ketika diimsakkan itu sebetulnya belum imsak. Tapi nak kue ikhtiari maknanya itu ya normal kabeh, gak ada normal kabeh. Kue sebar ngombe 2 gelas, cuma saking biasa wong rakus wae, jadi tetep ngombe. Lha iku nak ana duit-duit lereni. Mergo iso wae sing ngebel iku wis telah. Dong ya. Iku setengah-tengah iku wis. Ya rada goblok, rada pinter, ya rada ikhtiar iku kombinasi. Karena kadang wong poso iku pancen medhit tenan. Maksudnya medhit ngene. Wis bareng ngombe sak gelas. Kok ijo ana wektu iku eman agak nyelesekno pakanane to, Bos. Ngono kadang yo kiai tapi jenenge menungso. Ah jajal kowe wis kiai wis kang ali wis kiai. Urung imsak karek sak menit terus ana gedang goreng sitok misale. Pilihan mbok kangar mbok bar. Wangen mesti. Kiai-kiai latihan ini kan padahal efeknya nak dipangan kan gak nyanda. Tuwetel lele akhirnya kesel lagi. Ini waktu gale santri apa jamaah ijek rokokan. Nganti imame takbir ijek rokokan. Bar rokok dibuat, bar takbir blu ijek metu. Mereka ambek maju. Terus takbir, bar takbir blu Allah Karim. Ana sing lakone ngono. Ya akeh ngono. Sungane muga-muga disepuro pengiran. Delok donya iku seruwet. Ya sisane mudu. Biyen waco ngono. Ya dadi ikhtiar iku sakjane ngono. Tapi dadi ikhtiar iku ora kok ambek apa? Ambek imsak, ambek subuh iku ora. Imsake entuk 4 menit. Nggo memastikan subuh mlebu tenan. 4 menit, ora kok 8 menit wae imsak kabeh kok ora. Tapi wong-wong milih 8 menit ku dianggap sembrono. Wis dong ya. Sini-sini wong ngaji aku ora dong enak. Srepet. Ora mbok simpolo dhewe. Sebaro iku sing kliru ya kowe ora aku. Mun kula terusna. Fawa itu ma'rifati sababin nuzul. Utai iki bab nerangno faedah sabab nuzul. Wa fi hadzal amal dan iku tetep ing dalam iku amal fawaid itu beberapa faedah jalilatun kang agung. Minha setengah saking fawaid ma'rifatu wajib mati te ngerteni wajah hikmah al-baisati kang dorong ala tasil hukmi ing atase disyariatane hukum. Jadi wajah hikmah sangka ngerti asbabun nuzul kamu tahu filosofi hukum itu. Mergo ngerti asbabin kayak gini lah misalnya asbabun nuzul Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina. Itu kan luar biasa betapa baiknya Allah kepada kita. Ada orang yang orientasinya ketika di tempat mustajab hanya minta dunia. Terus Allah mengkritik itu. Kowe aja mau ke dunia njaluk dunia. Allah mengkritik itu. Tapi hebatnya Allah, baiknya Allah ketika mengkritik kita mau bakas dunia, Allah tetap nyuruh kamu berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati. Artinya bukan berarti Allah mengkritik dunia terus muni, yo sing dunia akhirat tok ora usah bakas dunia. Makanya sebetulnya sifat kedunya itu tidak mesti buruk. Buktinya Allah menyuruh Rabbana atina fid dunya asal dilakukan orang baik ya. Lah iya kan sedurunge kemenan nasi mayakul Rabbana atina fid dunya wa malahu fil akhirati min wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya tok iku piye? Cek gobloke cara pangeran. Wong ning tempat mustajab kok mau njaluk donya iku cek gobloke. Lah hebatnya Allah ketika melarang itu malah wong ngendikan yo nak njaluk yo menisan yo donya yo akhirat. Lho saking apikane pangeran. Mesti nak cara pangeran gak apian ning mustajab njaluk akhirat tok, ning donya kire ra apa-apa. Cara kire ora apa-apa, kire yo lara tenan awur. Lha tapi pangeran apikane ngono, ketika ana wong njaluk donya tok malah dikandani, lha opo ke donya tok? Wong ning tempat muni wae Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Terus waqina adzabannar. Lu kan enak kan? Akhirnya nek mustajab yo menisan nak ndonga yo njaluk donya. Yo njaluk akhirat. Yo ora usah mlebu neraka nek iso iki langsung waqina adzabannar. Jadi, akhirnya kita akan ngerti betapa baiknya Allah. Asbabun nuzulnya karena seperti itu. Ada orang ketika di multazam hanya orientasi dungo jaluk dunia. Terus sampai Allah dilingno, laupo. Maksudnya laupo cek rugine kuwe. Wong ning tempat mustajab kok jaluk hal sing sangat
apa terbatas dunia itu maknanya sangat bu dongo menisan robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah gitu. Mana bener bahasa Masari nah dan ini dongo sapu jagat. Mulane ki NU ora usah ngapalo dongo akeh sing ngamini kesel. Siku wae robbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah. Sembun alhamdulillahirabbil alamin. Siku aman. Tapi kan wong kuwatir darani goblok kan. Dungane sithik mesti ora wong alim kan. Akhirnya kan ibu-ibu suwi. Padahal tambah suwi itu tambah ribet kan. Kalau jarang donga suwi. Andalan itu Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dong ya, jadi betapa baiknya Allah ketika mengkritik orang yang berdoa Rabbana atina fid dunya hasanah itu orang kok ngritik jaluk fid dunya hasanah tapi dikritik wong wis nang tempat mustajab kok jaluke hal yang terbatas kon jaluk menisan iku fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Terus nak iso ya wakina napa. Tapi kita era yakin kena wakina ada. Kita itu kowe lah yakin Mas. Kudu koyoke kudu jeblok sih. Yo cuma ono pangeran maha rahmat iso wae selamat enak. Tetep diwaca wakina. Ngeki jiwai waki lan kula aturi ngreksa panjenengan nek kita ada benar ing siksa neraka. Ora ndonga tak jiwai. Neraka niku gampil Gusti. Apapun jauhnya neraka itu jenengan kalau nerbangkan hamba-hamba pilihan jenengan set sampai ning swarga iku ana pertanyaan. Mau ke liwat di, mbung boleh liwat di ngerti-ngerti ning swarga. Kowe gak liwat neraka blas, ndoh gak roh. Mergo terbang. Lah nek kenalan sik kowe kan repot. Lho kok ning swarga? Ning ndi wingi ora ono. Ora ning neraka. Jadi ana wali ketemu wong biasa. Wong biasa ning neraka suwi. Nah, takoki lagi liwat di. Ya ora roh, kok ngerti-ngerti mergo kalbar kil khotib, sret terus ke swarga. Sing sitok neraka sih. Ya pengalaman sing iku mestine sing. Tapi ning bab iki aja golek pengalaman saya. Ya nek iso balik. Repot terus. Ora iso munggah. Wae kudu ndonga kok wakina. Iku jiwai tenan. Biasane ora santai-santai atina fid dunya hasanah tenanan. Kok bayang di duit, di mobil, di bojo ayu. Barang wakina ada benar wis gak dijiwai. Padahal itu yang penting. Ngawur ini neraka loro. Lho kita eling nang pengurung. Loro neraka. Loro ngawur. Ora enak. Ya wong diceblokno neraka tak dudono. Iku cebloke ning ngisor ngenteni 70 tahun. Saking jerone neraka iku nak watu diceblokno. Iku tok ngisor ngenteni. Coba bayangno. Bayangno tok coba jajal terus itu. Iso bayangno ke menek. Nah, seblok kan. Terus rasa mlebu. Supaya donga wakina bulan baleni, pertama pas mangan nih. Barik lana fi ma razaqtana. Pakanan paling potensi ada haramnya. Ya pakanan itu ada potensi banyak apa? Haramnya. Dan itu yang menjadi kekuatan kita. Makanya kita alhamdulillah kaya apa apike Kanjeng Nabi. Wong barang potensi salah, sak obate, sak solusine diwarai. Iku apa barik lana fi ma razaqtana. Wakinan. Jadi makanan kita kan potensi tidak berkah. Mungkin sebagian dari riba, dari syubhat. Misalnya kira riba, nyuwun sewu kadang sing ngekeki kuwi riba. Sing ngekeki kira riba, dur-duran riba kan kita tidak pernah tahu kadung campur. Kayak ngajimu ini lho. Golek ilmu menghindari masalah sing roh ya sapa? Apa hiburan? Wisata religi. Saiki kiai kok kula niku korban kula sering ditampung bis tolong bis. Digedhingi wong niat sowan kiai. Ora digedhingi jebule melok paket wisata. Terus piye gitu jadi. Cara kowe dadi kiai itu. Yo wis ben ngono. Wa min halan ku setengah sangking fawaid. Wa minha wa min fawaida sinjalilah annahu anna sababan nuzul iku tariqun kedalan kawiyan kang kuat fi fami ma'anil Qur'an lan ma'ani ma'anil Qur'an.